Iya. Ayo ger lo urung. Sik dadarut. Ayo. Urung wayahe lo ger. Ale ngopo kok durung wayahe? Lah Mbak Cibi wong rampun. Oh, ye. Ya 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 ya. Oh eh. Oh eh. Oh eh. Oh. Pak Yono matur nuwun kanca-kanca saking Batang Saren rawuhipun wonten dalem menika. Kuda Patra Yuwana. Keluarga besar dari Kuda Patra Yuwana ya, Ger. Ayo Rod. Jos. Soraku muruh katon ambata rupuh, sora imbal campur datan kupuh, tambur tinabuh soram yang suwara pratandha siyaka Ayo lo. Ayo mano. Soraku muruh katon ambata rupuh, sora imbal campur datan kupuh, tambur tinabuh soram yang suwara pratandha siyaka nadya alabuh praja. Yo iya. Soraku muruh katon ambata rupuh, sora imbal campur datan kupuh, Ayo ger. soram yang suwara pratandha siyaka nadya alabuh Tondro putra Oh, ayo ger gang metu ger. Selawan ya. Ayo Mas Tris. Wah, halo. Jos. Wah, jos. Ayo Not. Oh. So. Wah, jos. Lo. Jajale ya iki lho dagangane Candra Putra Budaya. Jos. Ya.
Chandra Putra Budaya apa kuwi? Ayo Prayitno ger. Ya iki lo, ya iki lo. Lah. Siti aturke tari rampung sing bareng tangge. Yo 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 aturan pinarang kanca-kanca kali rejo salam mriko. Ayo Chandra Putra Budaya. Chandra Putra So. Oh iya. Cinta. Up. Oh. Ayun. Tersenyum Ron. Sesuk sek neh Ron. Oh. Lah. Gawe gandrung kurang candra luwe warna lelewane mimbu luwase ake nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi klopo muda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa gawe gandrung kurang candra luwe warna lelewane kuwi luwase ade nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi klopo uda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa Ora apa-apa. Oh. Oh. Yo yo a. Oh yo a. Oh a. A. Yo yo a. Yo a. Iya. Ayo ker. Ayo ker. Hop. Ora apa-apa
Ayo Ger. Oh, oh. Kira-kira juga tanda-tanda jemaka kagum mereka belum pernah lo sama Tosiyoko no makaryo angkat karya ning projo Chandra Putra Budaya original. halo iya Jos up Hop ara oh Jos ayo not sesuk prai not lah Jos Ayo war. Rome. Ayo padut. Ya. Sing penting aja keroyokan. Ayo Ger. Yo.
kepingin wae nikmati saka pate gawang blendrak tari tempe sawara sambel mlandingan rasi dele tumpang kulup godhong kates lebaran dipangan esok matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengingan iso kopate murah maria ayo ber sesuk pindah ber wayahmu ger tak nyeluk bola ya Londro putra bojone tak doni tak ya ayo ger gantian karo kancane long sapa iki ayo aku comok penggak ayo ora tandok ammo jaya prata singa barong pranyo ta anggegi risi gerang tanka nopi nandung netranya pindho gre ana watak ira kok siji ya karo kakak sumo lang limpamu gawe tunane ngasesama ayen lena kanapi lahi tanding yuda lan mami sigra mas padakno apa ojo maju siji boko siji lara maju bareng ya iki kasetet mami barangane lo
Satya bantane Remokno aku ger. Aku lebokno ger. Ayo mlebu ger. Ana pawugatan. Rahayu, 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 Rahayu Leskawa Durga medhak kala sirna. Ingkang salajengipun padyan ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng. Badhe ngaya jjibahan wontenipun caos dumateng para cikal bakal akal bakal ingkang manggen wonten ing tlatah Mojopanggung ingkang kawastanan nggih menika panjenenganipun Joko Slewah kalian Nyah Kontring lan ingkang manggen wonten tlatah Bogo
ingkang dipun panggeni kesenian jaranan Candra Putra Budaya nggih menika Hyang Bentis ingkang manggen wonten puser bumi Batang Saren ingkang dipun wastani Hyang Melati ingkang dipun panggeni wonten tlatah kidul wontenipun kekalih-kalihipun para sepuh Hyang Demolodo kalian Hyang Kendil Wesi ing dalu punika kula badhe ngaturaken wontenipun caosipun wontenipun cikal bakal ing dalu punika ingkang kula aturaken wontenipun pisang wontenipun pisang menika caos montri dumateng Mbok Dewi Siti Fatimah panutan Segarwa Putra Abu Bakar Ngusman lan Bagindo Ngali wontenipun ingkung dipun wastani ayam nggih menika sageta ingkung sageta rukun guyub rukun wontenipun kesenian jaranan Sentero Candra Putra Budaya ingkang dipun ketuani menyanipun Bapak Martin ingkang saking tlatah Bogo ewondene wontenipun ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng muga sedanipun dipun paringi karahayon kawilujengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu punika. Kawula sanget matur gunging panuwun tanpa pindhan nggih sedaya sami rawuh anyaksi ing dalu punika. Wontenipun ampak-ampak singa bareng mbok bilih sedayanipun sampun cekap anggenipun paring nggih menika caos wontenipun para murid-murid ing tlatah Mojo Panggung cikal bakal ingkang manggen wonten Gilingan wonten ing Masaan wonten ing Besali sedayanipun ingkang dereng kula sebat kula nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun kula warga saking tlatah Candra Putra Budaya mbok bilih wonten lepatipun anggenipun paring caos mule ing dalu punika kula nyuwun ngapunten ingkang kathah saestu-estunipun nuwun sewu sewu nuwun sewu nuwun saking loro pansamo Bali saking ngoma pansamiroda welasase pandulune saking Braja luput kadya kapuk tibaning wesi kayu angker lemah sangar songeng landak guane wong lemak miring menyang pakiponing marak pagupaaning warak sekalir nadyan arca menyang segara asat temahan rahayu kabeh apa sarhayu ingidran kang widodari renesa ing malaikat sekaning kaos Rasulullah Nyai Adam Nyai Tawa Bobo Adam Bobo Kawoso mbok bilih wonten lepatipun kempalan ing dalu menika mangayu bagya wonten ing tlatah pabrik Mojo Panggung bikak giling wonten ing taun 2000 selangkung muga tansah dipun paringi karahayon dipun paringi malimpah-limpah rezekinipun anggenipun pikantuk wontenipun ing taun 2000 selangkung punika sematun ugi kula matur gunging panuwun kalian para kadang-kadang YouTuber ing dalu punika kula dereng saged nyebat dereng tepang asmanipun mugi sedaya pinarengan rahayu lujeng boten wonten arasa tunggal punapa kalis ing sambikala ugi sedayanipun mugi para paraga ingkang dipun pandhikani Bapak Kirun pramila menika sedayanipun sageta lancar ing dinten nika saengga selaminipun semanten ugi sedayanipun nggih menika para rawuh pamirsa sedaya kula sangat-sangat matur gunging panuwun tanpa pindhan mugi panjenengan sageta lancar rezekinipun agung keselamatanipun agung kerukunanipun ing dinten menika saengga selaminipun kula wonten ing ngriki manungsa limrah mbok bilih anggen kula ngaturaken anggen kula ngingklaraken punapa mawon kirang tata kirang titi kirang gamblang kula manungsa limrah nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun kula cekapi semanten rahayu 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 amin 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 ya rabbal alamin
Ayo wer. Oh iya. Oh. Ditata. Up. So. Jos. Ayo lo Pak Lus. Ayo. Ayo wer. Ayo Kowe wer. kok berangkang wer. Aku sepedaan. Ayo. Dol. Yo. Ayo pade. Ayo ger, maju. Aku wis penak man. Wayahe turu man. Aku tak bubuk. Allah. Das. Lukirman kejuman la aku wis turu lho man aku wis giler man aku wis lilir man ayo lepot ojo banter-banter man aku turu man grebeken aku man
Ayo Jul, wayahmu dadi macan Jul. Iki wayah dadi macan. Wayah dadi macan Jul. Boyokmu nek pecut, aduh yo. Yo, Mas, yo kirane sapa iki ayo. Boyokmu nek pecut Mas, aduh loro. Aduh. Apa kuwi? Sapa iki? Sapa Mas Kris? Taruh aku sopo. Ayo yop, kowe surah, surayu giyop. Aduh, lepak. Boya. Mas. Iya, Bos. Ayo, yop. Banter man. Aku turu kebrebeken maneh. Aku sanggup man. Hati-hati ya Nek. Ayo lo. Ayo Jul, apa Jul? Iki ojek online gimana, Nut? Sepi. Yo. Ayo. Sanjake ya enak lo. Bud. Lo. Salah. Iya. Yo. Sesuk ana penggawean lo Mas Kris. Besok jaga kesehatannya lo tuh. Dia maneman. Aku selempoh. Agae ceritane loro kembang sore. Mati bedak bedal membotor rawa. Putrane sarira sapuja hartoko. Medhot resi esti rengaring subur. Ayo. Wele salah. Ayo gantian. Nomor urut selanjutnya. Lungkir. Nomor urut selanjutnya monggo. Saya turu Mas. Bukan Mas. Bengok. Iki kekasih lain bengok. Sapa iki? Ayo. Iya. Bae metu bae. Iya. Iya. Ketok pando. Peteng. Lagi peteng deh. Tadi tentek iya. Sese ujono meneh lho. Oh iya.
Ayo Mas Sutris. Losno. Dangdut, dangdut, dangdut kaya dangdut. Ayo. Chandra Putra Budaya. Sesuk nagapa lur. Sini. Aja lali lo Mas Gogot. Aku wis teler Mas Sutris. Padha Mas Aku kesel. Besok aku tak teko rada awan bae, Dut. Aku tak teko magrib Mas Sutris. Iki sing blendrang rasane. Bukan aku. Urip lek kanca-kanca deh. Urip kaya ngene iki lho, Nek. Urip pisan penake kaya ngene iki lho, Nek. Yo. Ara kroyok. Wah. Ara. Ayo. Tak kabeh. Apa liar, Bro. Yo. Apa iki? Yo. Ayo mana? Ayo, sing nabung keselman. Jayo. Alah. Abel arep golek benden. Abel golek benden. Ayo bel. Ayo Bel. Dadi bel. Abel. Ayo ron. Ayah murun. Iya. Ao. Lah, lebu. Aku jaluk gambo Mas Dedi. Iya. Jaluk mangan apa ger? Jaluk mangan lengo wangi ya itu. Oh, Pak Lus wonten pareng dadi lho Pak Lus. Kosane dadi wonten pareng ber. Aku duwe penggawean sesopan. Oke. Lah. Sing kene ya dadi wayahe nyuwuk iki. Aku njaluk nyuwuk. Lo. Ayo. Aku terno mulih pan. Ayo le.
bel. Wabel. Sik kurang bel di iki bel. Bisa nangkep. Besok baleni maneh. Oh, kabeh dadi. Kiron dadi kiron. Ayo. Aku dilaluk serapat man. Tangge samu mulih.